Dawuhipun Syekh Muhammad Mutawali As-Sahrawi, arisku arba'i darojatin. Rezeki menika dibagi menjadi empat tingkatan. Yang pertama nopo? Almal huwa adna darojatin rizki. Almal, bondo dunyo, harta benda yang bersifat materi menika huwa adna, rezeki sing derajatipun paling rendah. Awit nopo? Kabeh wong iso oleh rezeki, kabeh wong iso oleh harta benda. Mbuh menika ahli ibadah, mbuh menika ahli maksiat, mbuh menika wong sing sregep salat maupun wong sing ora sregep salat, wong sing kafir atau wong sing ora percaya kalih Gusti Allah, semuanya dapat oleh bondo dunya. Jadi almal, bondo dunya menika huwa adna, rezeki sing paling rendah dhewe, ngisor dhewe. Dan yang kedua, al afiyati a'la darojatin rizki. Sehat menika rezeki yang tertinggi. Sebab nopo? Sehat menika larang regane. Wong sehat niku merdeka, wong sehat niku bebas, arep mangan apa wae los, arep ngombe apa wae los. Walaupun punya duwe bondo dunya, walaupun punya harta benda, tapi nek posisinya nggak sehat, nggak bisa menikmati kekayaannya. Melanipun derajat yang tertinggi menika adalah al-afiyati a'la darojatin rizki, kesehatan derajat yang tertinggi. Kemudian yang nomor tiga, sing nomor telu nopo? As-sholakul abna afdolu anwa. Rezeki sing nomor telu napa? Nggih menika duwe anak sing soleh lan solehah. Masih ya to ora patek duwe dhuwit, masih ya to ora patek sehat grik-griken, tapi nek nyawang putra-putrine soleh solehah, putra-putri sing Jawa, putra-putri sing beneh, atine wong tua ayem. Minimal sampe nek mati enek sing ndongakne. Nah, yang paling sing nomor telu wau solakul abna afdolu anwa. Jadi afdol niku yang utama, yaitu anak yang soleh dan solehah. Dan yang keempat, tahapan rezeki yang keempat adalah ridho robbal alamin. Ridho robbal alamin fahuwa tamam. Jadi ridhone Allah adalah rezeki yang paling sempurna. Masih sugih, masih sehat, masih duwe anak soleh-solehah, tapi tanpa mempunyai keridoan, tanpa diridhoi kalian Pangeran, diridhoi kali Allah, sia-sia. Jadi empat tahapan rezeki. Yang pertama adalah bondo dunyo, harta benda yang bersifat material. Yang kedua adalah kesehatan. Yang ketiga mempunyai anak yang soleh dan solehah, anak yang qurratu a'yun, yang berbakti kepada orang tua. Dan yang keempat, hidup kita diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga kita mendapatkan keempat-empatnya. Amin ya robbal alamin.